Bismillah. Walhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillahirabbil alamin. Shadaqallah, shadaqa wa'dah, wa nasara 'abdah, wa 'azza jundah, wa hazamal ahzab wahdah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad la nabiyya ba'dah wa la ali wa sahbi wa man tabi'udah. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadiratil mukarramin wal mukarramat, para zuriyah saking Kiai Nawawi bin Abdurrahman bin Adra'i rahimakumullah, ingkang minulya ingkang kala mulyakaken sesarengan, mugi-mugi selalu dipun mulyakaken oleh Allah Subhanahu wa taala. Anak putu kabeh mugi-mugi kali Allah Subhanahu wa taala dipun mulyakaken. Wonten donya mugi-mugi dipun paringi seneng silaturahim rukun lan jembar rezekine, rezeki kangge nyambung sanak. Lan mugi-mugi kali Allah Subhanahu wa taala dipun ridhoi saengga mlebet kula sampean wonten dawuhe Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi mlebet Madinah langsung nyampeaken dawuh. Dawuhne Kanjeng Nabi, afsus salam wa at'imut ta'am wa silul arham wa sallu fil lail wa nasuniyam tadkhulu jannata rabbikum bisalam. Melepet langsung ingkang dipun dahuluaken ngene iku kerukunan lan sambung sana. Lajeng dipun tutup dengan sambung pada Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah dawuh wonten ngarepi para sahabat ingkang dipapak kali sahabat Ansor. Ayuhan nas, hei para manungsa. Afsus salam. Biwarakno keselamatan ima bidu'a lek kepethuk kanca kelawan muni assalamualaikum wa ima nyampeaken keselamatan menika dengan cara melihat ya apa carane wong iku bisa padha selamat. Ndak nyese tapi selamat bareng. Ya Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paling gampang dipun paham lek kepethuk niku kula salam, sampai kula sampean salat mesti diakhiri kelawan assalamualaikum. Menika termasuk afsus salam. Lajeng nomor loro wa'at imutoan. Sing seneng weweh-weweh panganan. Atimu ta'am sampai rumian niku enten kiriman. Lek kapan malam Jumat ngeten nek langgar-langgar iku kiriman. Gawe jajan-jajan mereka nek tekek langgar sapa iki kiriman. Wis pokoke dikatutno nek kono maca Yasin Talin bareng wong-wong itu maken. Niku termasuk perintah Kanjeng Nabi atimu ta'am sing seneng maring maringi panganan. Maknane kula sampean dikengken sangat merduli. Siapa yang diperduli? Tentu sesama muslim, ima tonggo wa ima famili. Wa ima rahim ngene ku sanak kadang. Niku atimu to'am. Lajeng diperkuat wasilul arham, hati-hati sanak ya. Aja sampai pedot. Sanak ojo sampai pedot.
soale sana iku gathik surat. Surate ana ndek Lauh Mahfudz. Surat ini ku enten di Lauh Mahfudz. Kapan akan ditanyakan oleh Allah Subhanahu wa taala? Kan ya apa karo saudara-saudaramu, karo rahim-rahimmu. Sampai di jembatan wat siratul mustaqim dalam salah satu riwayat saking Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dijogo kalih malaikat jenenge Iman lan malaikat jenenge Arham. Lha kapan iman itu delok amale bagus mongko disebrangaken kalih malaikat bagian iman. Tapi malaikat Arham tasik nanyaken, sik-sik aja kesusu aku malaikat Arham. Api-api Masya Allah romani, Masya Allah ibadai, Masya Allah. Tapi ya, tapi nih kamu sering dan mudah ngetok sana nang bayu nih, nang adi atau nang misanane dan lain sebagainya. Maka diusahakan ketemu sanak ini untuk melaksanakan Gusti Kanjeng Nabi Dawuh wasilul arham, sambungin sana. Karena besok iku ana malaikat jenenge malaikat arham. Malaikat iman iku wis lolos, malaikat arham sing nyetop sik tak deloki. Lha iki gak wawu, gak nyopo karo misanane, gak nyopo karo mindoane, gak nyopo karo ming telune. Terus apa iki gak sida gak iso. Gak lulus. Diwurungaken dipending sik dalam proses lagi ndak kebenaran prosesnya sampai ngelebok nontroko. Maka nih nyambut sana itu penting nyopot tau wes jaluk sepura nih ya nonton mas apa mana kadek sana kadek tonggo. Masya Allah iki resiko di akhirat besok dia kadek sambung onten yang ngeten iki. Masya Allah laksanakan kudikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam silul arham. Sedikit tentang cerita dari Syatul Ibad. Biyen niku zaman awal enten tiyang kalih apik-apik lakone wong loro ke kancan. Ke kancan saking rakete ke kancan niku loro iku ndak sampai tahu pisah, amale padha. Wong loro iku sampai digawe nadar-nadaran. Lek kapan duwe hajat nadar sedekah nang wong loro iku mesti hasil. Saking api edungane, saking mandine, muandi dungane. Podo. Kebetulan dalam satu saat salah si jine iku kepingin lunga haji. Ditakdir lunga haji. Berangkat lunga haji segala iku dititipno nang kancane sitoke iku. Cak, aku titip cak ya iki barang berharga aku ya. Tak titipno sampean gak sing percaya gak sampean. Engko aku tekot balik nak tak jaluk ya. Berangkat haji. Teko haji krungu kabar kancane ku mang mati, loro mati. Loro mati. Ditakok-takokno nang keluargae. Aku titip nang bapakmu, kok ndekek endi anune? Titip aku sakmene iki. Titip aku nang bapakmu, kok ndak tak kasih. Jar anake mboten mboten nek 11. Susah deh. Soale simpanan iku berharga yang mungkin dia itu punya janji-janji yang lain dengan simpanan itu. Usul tawasul usul takon nang siji wong ahli. Dilaporaken nek kapan ngoten gak ada sumber keluargae. Oh takonno dhewe ae ngono. Takonno dhewe nang wonge. Lah ya napa ya iki? Ngene. Bali omane nang Mekah ya. Nang sumber Zamzam ngono. Wacana alhaku mutakatsur ping telu. Fatihah ana wacana alhaku mutakatsur ping telu bareng ngono bengoken. Cak, kancaku. Lek panjenengan kanca sampean niku wong saleh, mesti jawab. Apa mesti ngono? Lek ketrimo amali kanca sampean niku, mesti jawab. Kanca sampean wong saleh sih. Sekolah sami kali ku. Ketrimo amali wallahu alam. Niku bagiane Gusti Allah. Ya wis bengokan wis. Berangkat nang jam-jam. Dibengok. Cak, si fulan
Gono jawab. Pindo gono jawab. Bengok pintelu gono jawab. Oh gono jawab. Balik nang mai kiai sing ditakoni kumang. Ya apa kabare? Ditakoni karo kiai ini. Mboten jawab kiai. Allahu akbar. Subhanallah wala haula wala quwata illa billah. Tanya mek wong apik ya. Enggih kiai kanca kula ya. Ono amal sing ganjel iku diterima karo Gusti Allah. Kanu diterima, gak diterima. Zam-zam iku jurusan nang surga, latar surga. Lek wong ahli surga kancamu iku dibengok sepisan jawab. Dalam aku mesti ngono sampean takoni engko. Iki gak jawab ping telu mboten jawab. Wis ngene sampean ndek ana yang Yaman. Ndek Yaman iku niku ana sumur jenenge Barhut. Sumur Barhut iku jurusan Jahanam. Wis nang rono wis sampean nek saking pentingi barang sithik ngono diparani nang Yaman. Ya wajan alhaku mutakafir ping telu mati Fatihah dipengok. Begitu bengok, cak pulan, jawab, opo, karo nangis, bengok, bengok. Duh, sampe ini kudain di aku di jahanam. Diobeng agar Gusti Allah di jahanam. Gati terima amalku belas. Jari wong kampung ku, aku ku mandi, gati terima amalku. Apa aja, gara-gara aku duwe Mbak Ayu rewel. Duwe Mbak Ayu rewel, pegel aku. Tak ketok wis gak bayu-bayuan timbang bayu rewel. Jadi gak tak pikir. Amalku ape iku sebab ngetok rahim iku. Gak diterima karo Gusti Allah, percuma. Jadi sampe di jahanam iya, gara-gara bayu ku sing rewel iku. Mek wis menurut riwayat itu bayune dhewe tapi bayu misanan. Gara-gara bayu misanan. Kan biasa tetangga ya. Kadang-kadang rebutan apa, gak dibayu. Sengketa akhirnya gak nyopo plerak, plerok. Padahal si misanan atau si mindo. Itu bayu ini dewi. Aku jaluk tolong gak, nari kok gak. Sampai lagi balik, sampai nonang bayu ku misanan sejenis iki. Aku jaluk ini sepura. Jaluk apa yang kek ono. Dolek no barangku kek ono. Yang penting gelam nyepura nang aku. Wis ikut tok wis. Ya wis, barangku sreko dikek endi? Engko tak jawab. Aja saiki aku wis gak iso jawab iki panas kabeh iki loro kabeh dikepuki malaikat aku. Gak ono sing trimo amalku, gak ono. Bali maneh. Nang kiai eng kiai. Endi jahanam kiai? Ya apa pesene? Dikekeng jalukno sepura nang misanane, mbayu misanane. Cedek gerane burine umae berdampingan tetanggan tapi terus gak nyopo kepethuk gak nyopo mlera-plera dijaluk sepuro ora gelem aja sepuro ora gelem padha dene rupane maringaten diparani digawakno apa-apa didayawi enak ngomong sampe njaluk apa wae dikeki karo dayam sampe sepuro ya ngono caca iya. Ya sak sepuro ya. Sampeyan njaluk apa ya siki hadiahe digawakno diparingno hadiahe wis sepuro. Barang di sepuro bangsul malinan Dik. Sumur Zamzam diwacano Fatihah diwacano arek mutakatsir dipengok. Satu kali pengok jawab. Mantur Gus Bunja, aku saiki cinta sok ngendroko ya. Gara-gara di sepuro karo Mbak Ayu misanan kuwi. Di sepura aku saiki karo Gusti Allah wis ketika bumi malaikat saiki on di raudhatul jannah aku saiki. Kesuwun ya sampean tulungi. Kesuwun ya sampean tulungi. Sampean parani maneh kok aku duwe barang iki. Ya ono hadiah waran aku wis slamet. Terus barangku ndek ndi? Tak pendem menok ni sore turunku dek wis dek kene-kene ngene iki ujugun. Waran anakku ujugun. Gara-gara ngetok rahim sana hati-hati lho sana. Hati-hati, kudu kepada hati-hati ini. Amali kula sampeyan iki bisa gak terima, gak diterima harus. Darus, doso, jamaah, sembarang kudu pending karo Gusti Allah. Iku mang apa? Malaikat arham iku mang sing jaga. Malaikat arham sing jaga. Aisyah. Dadi kudu iman wal
arham niki berdampingan. Api hablun minallah wa hablun minal arham niki minan nasr masuk. Iki enten irsyadul ibad. Irsyad sama lais kelem golei kepethuk niku de ibad ceritane nyambung sana. Fi babi silatul arham. Nggih lho. Kula sampean berhidup berdampingan iki tambah cedek tambah dulur iku lek iso ya tambah apik, enggak iso tambah mlero. Gak diterima karo Gusti Allah. Tampi ditolak kali Gusti Allah. Makane Kanjeng Nabi mlebu Madinah langsung wasilul arham. Kanjeng Nabi duwe rahim ing Madinah, gini Bani Najjar. Lajang terakhir wasilul arham wasallu fil lail wasana sunyan salat tahajud senajan mek rong rakaat salat fil lail malam niku aksarul ulama enten bantu ulama ndawaken wasallu fil lail wan nasuniyam iku lek salat isya karo salat subuh jamaah karena wong munafik-munafik ku paling asar-asen niku salat isya karo salat subuh dintrok sekna kali Nabi wasallu fil lail wan nasu ya hati-hati sholat isya, hati-hati sholat subuh, aja sampai kawanan lek sholat subuh, sholat isya aja sampai asar asen terus ngelenjar di sini asar asen ngantuk, ndak sholat isya turu tangi-tangi subuh, tangi-tangi lek subuh nih tangi-tangi jam itu, hati-hati wasol, wasol lu filel wan asu, niam niku dua penafsiran sangi para ulama, enten sing lek wis isya bagus, subuh nih bagus, mongko tahajud rong rakaat aja akeh-akeh. Niku wis jenenge sallu fil lail wan nasuniyam. Jaminane napa? Tadkhulu pasti sira kabeh mlebu. Jannata rabbikum ing swargane pangeran sira kabeh. Ma'asa jannata rabbikum swargane pangeran sira kabeh bisalam kelawan mulus selamat lancar. Malaikat iman bagus, malaikat arhab bagus dikarak kali malaikat langsung surga ini Gusti dan sedikit sangking dawe Gusti Kanjeng Nabi wakdal dawuh ngentrok seakan dimateng orang alim matina sahabat ansar lan sahabat wajirin gini ku selalu napa ini ku safsus salam safsus salam ini lo penting lo. Kadang-kadang saat ini tiang itu salah duga nyelamat no CC terus bayak no CC nopo niku tukang mentoli dalan ngapunten dalan enak-enak dikei polisi tu turu lan kei polisi lemu wede katik muni ini ku kuapok kon dah tiba kon tadi masangin ku war muangkel kuapok kon dah tiba ngoten niku jenengi mboten afsus salam menbiarkan kebahayaan. Ngapunten, zaman iki usum ngoten-ngoten niku. Ilmu ditekek, nafsu di depan. Karena niku perlu ilmu di depan, nafsu di belakang. Insyaallah sekedhi niki mugi-mugi enten manfaate teng kula sampeyan amin ya rabbal. Kurang lebih ini aku ngipun ngapunten. Niki sebabnya kita mengadakan silaturahim bani-bani utawa zuriyah-zuriyah Nawawi kira-kira di antara dulur antar sesami Bani Nawawi niki zuriyah Nawawi aja sampai ana sing sendek dinimbangi kok digeblogi malaikat wonten donya sing sabar ayo ya sepura dewe-dewe sendek biyen ya wis mumpung durung mati iki njaluk sepura satu dengan yang lain insyaallah leci sepura Gusti Allah nyepura. Kula daleni injing niki sayang niki mantur kesuwun sangat kepada ponakan saya yaitu Ustaz Yahya bin Rosyad. Ucap terima kasih atas penghormatan yang bisa kita rasakan mulai datang sampai sekarang. Mudah-mudahan semua ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Silaturahim monggo kita tingkatkan. Apa yang disampaikan oleh ketua panitia tadi baik. Ojo sampai kandas, ojo sampai gak melu. Apa mana jadet-jadet tangane dhewe melu, ojo sampai gak melu. Melu wae terus. Dekeken duwe kaya apa duwe akeh-akeh lek gak kaya silaturahim. Terus kalau bisa gitu kita juga tidak cuma silaturahim zahir tok, apa batin tok, silaturahim bantu membantu untuk perekonomian.
Mudah-mudahan Allah nyembatani apa yang menjadi cita-cita kita. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.